sing duwe juragan manuk kendi. Arane sapa kene, Bos? Bos manuk, Pak. Eh. Bos? Bos kan. Panji, Bos Panji. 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 Panji, oh. Panji, Panji. Kita rungone Panji kok. Panji, dusun kada. Ayo Bos, bersama Panji. Demesia dua darah. Ya. Ayo. Yo, bang, yo. Selagi kabar, oh, yeah. Idaman
Bos Panji. Saking Cirebon, aduh pisan ya. Aduh pisan. Bos Manuk. Bos Manuk, makasih. Kok baliknya kita digawani manuk sih? Manuk apa? Manuk perkutut, bu manuk blekok. Eh jaluk sih, nah, manuk. Jaluk manuknya sih. Oh manuk waeco. Bos Panji jaluk manuknya sih. Eh manuknya Bos Panji mah aja. Anggo rabie bae. Iya ya, ana rabie ya. Iya ana rabie. Ya wis kita luru manuk sing jajane bae lah. Iya. Orapan manuk e waeco. Aja. Lemes.